hadir. Nah. Ya Pak. Sehat selalu Pak. Janten elok nika. Elok. Nggih. Iya. Monggo niki kula atur. Kayak nabrak kene ra yo? Apa toh? Nabrak piye to? Sepur nek jalure dhewe. Oh, Wong sepur liwat nggon kono kok. Nek jalure dhewe. Sepur kok menggok nonton wayang ki, Pak. Pangkerinasa nggih, Pak. Nggih, nggih, nggih. Rinasa saya rasa Anakmu wedok sing SMP ke suarane yo wis ngene iki. Pangestunipun, Pak. Pengestune piye? Dereng. Nggih. Yo wis rampung leh sekolah. Malah pun rabi kok, Pak. Duh, SMP iki. Kae sing tau dolan karo aku teh. Heeh, Nduk. Mosok. Ya ora apa-apa. Lah jare kabare meteng. Loh, sing ngomong sapa? Unda, mana baik kok. Fitnah nek ngomong anakku meteng, malah wis nglairke kok. Walah. Yo. Suara dipersudi ya Mas Gareng. Oke. Ngente sumanding sehemu bosen ah. Piye ta, Dek? Bosen. Lah kok bosen? Lah kita itu udah ada kebiakan apa gitu loh. Mbok bawa karo jalan-jalan apa karo dirangkul apa karo digan. Nah, Kamu kowe mbok yo sing duwe inisiatif to. Ndak punya bodoh gitu. Enggak suka kowe. Nah, aku justru menjaga harkat martabat seorang wanita. Tidak. Nah, tidak bisa. Lah kecuali ini dunia panggung. Dunia panggung. Satu untuk semua. Loh, SCTV tahu dah. Ayo ndang digandeng aku. Lah gandeng kowe tawa, aku mangkat. Wah, aku ngenteni mbok tawani kok. Asline ket mau ngempet to. Lho, aku ki asline kok Aku ora ngerti. tawa-tawa. Aku ngono wis Roman. Haus kemudu-kudu jan aku lagi, Pak. Wong kene iki menjaga kok ya. Njaluk di gandrung di roman. Iya, kita roman bagaikan Romeo dan Hawa. Romeo dan Juliet. Oh iya, kok Romeo dan Hawa. Niki ora kaya ya wis Pak. Wah, patut ora patut, Pak. Iki mlaku bareng jan niken kaya mriksake mbae lanang ngene iki. Ini wong rezeki kok. Rezeki kok. Ora apa-apa. Gowo. Yen pos rina Gareng arep kanen. Nyapa lo malah jijik aku. Kok jijik aku ki ngematke sing gagah dadi wong lanang ki sing Lah, gagah. wah, sing- Dedeke ki ngene. sing tak adepi ki kaya ngene nduk. Lah aku kulino sing ngadepi nang omah ki wonge mekrok ngono kok dadi. Iki wis dadi Bojomu iki gedhi lho. Walah, Pak, mlebu omah ganti dempel lawang kok pripun to sampean. Alah. Hingga